Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah nabi sallallahu alaihi wasallam, al-jama'atu rahmatun wa furqatu 'adzab. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Para alim ulama, para sesepuh pinasepuh, wabil khusus kepada beliau Romo Kiai Bahauddin An-Nafi'i, Romo Kiai Bahrul Munir Al-Hajj, selaku pengasuh pondok pesantren Hidayatul Thullab, yang saya hormati kepada beliau Romo Kiai Haji Syamsul Duha, ingkang kula hormati beliau Romo Kiai Mahmud Mubin, yang saya hormati beliau Bapak Sugianto selaku penutur penataran guru ngaji TPQ An-Nahdiyah, yang saya hormati kepada Bapak Muhammad Mashhudi, juga kepada kepengurusan pondok pesantren ingkang kula hormati, dan juga kepada teman-teman seperjuangan ingkang kula takzimi ugi. Pertama-tama, tiada kata yang indah yang kita ucapkan pada malam hari ini melainkan rasa puji syukur kepada Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, yang karenanya lah kita mendapatkan taufik rahmat inayah sehingga kita dapat berkumpul pada malam hari ini, yaitu dalam rangka penutupan penataran guru ngaji TPQ An-Nahdiyah dalam keadaan sehat walafiat. Yang kedua, salawat serta salamnya Allah semoga selalu tercurahkan kepada junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana beliaulah bisa menuntun umatnya dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah, yaitu dengan adanya Ad-Dinul Islam ala tariqati ahli sunnah wal jamaah. Para hadirin tamu undangan yang kami hormati, pada malam hari ini bertepatan pada hari Senin tanggal 31 Desember dalam rangka penutupan penataran diklat metode An-Nahdiyah, kami sebagai pemimpin acara akan membacakan susunan acara pada malam hari ini. Yang pertama, pembukaan. Dilanjutkan acara yang kedua, yaitu sambutan pengurus pondok. Yang ketiga, acara inti, yaitu penutupan diklat penataran guru ngaji TPQ metode An-Nahdiyah. Yang keempat, doa. Dan yang terakhir adalah penutup. Para hadirin tamu undangan yang kami hormati, marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan bacaan Ummul Kitab. Semoga acara pada malam hari ini, yaitu
penutupan penataran guru ngaji TPQ metode An-Nahdiyah bisa berjalan dengan lancar. Al-Fatihah. Menginjak acara yang kedua, menginjak acara yang kedua yaitu sambutan. Yaitu sambutan dari pengurus pondok yang akan disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Mahmud Mubin. Kepada beliau Romo Kiai Mahmud Mubin kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la أشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. حضرات المكرمين dumateng para bapak kiai, para masyayikh. Wabil khusus merobil mahadi dari tulab. Dan ibu nama kiai Haji Bahrul Munir. Sama Kiai Bahauddin An-Nafi'i, sedaya masyayikh, khususan khosoh dumateng panjenenganipun Romo Kiai Syamsul Duha ingkang kawula hormati, dumateng Ustaz Sugito, Ustaz Masyudi selaku tutor An-Nahdiyah ingkang kawula hormati, sedaya pengurus baik pengurus pondok, pengurus madrasah yang kami hormati, sedaya santri wabil khusus para santri ingkang nderek pembelajaran tutor metode An-Nahdiyah ingkang kami hormati. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita saged makempal wonten majelis ingkang insyaallah mubarak menika. Mugi-mugi makempal kita wonten ing dalem menika tansah angsal ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang akhiripun kita benjang wonten yaumul kiamah tansah angsal syafaat saking napa ingkang kita pelajari nggih menika kitabipun Allah, kitab Al-Qur'an. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawatullah salamuhu mugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun dene kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang tansah kita dereki sunah-sunahipun, kita tindakaken sedaya perintah-perintahipun ing pangajap kita sami minjang wonten yaumul kiamah saged nampi syafaat saking panjenenganipun. Para hadirin ingkang kula hormati,
Matur kenging panuwun dumateng pranata adicara ingkang paring wekdal dumateng kawula supados matur wonten ngarsan sami pinangkani atas nama pengurus pondok. Sepisan ingkang perlu kawula aturaken nggih menika atur terima kasih matur kenging panuwun ingkang tanpa umpami khususipun dumateng Rama Yai Syamsul Duha ingkang wonten ing saat menika sampun saged rawuh wonten ing majelis suriki paring bimbingan paring pengarahan wontenipun metode an-nahdiyah menika. Mugi-mugi kanthi rawuhipun panjenengan panjenipun sinten Yai Syamsul Duha kita sami badhe nampi tambahipun ilmu ingkang berkaitan kalian masalah pendidikan atau pembelajaran TPQ An-Nahdiyah. Sedaya santri ingkang sampun nindakaken pembelajaran selama pinten-pinten nggih. Setunggal minggu nggih. Setunggal minggu khatam belajar Quran seminggu khatam dol jaduk nggih. Semoga-moga pembelajaran ingkang serba kilat menika saged kita tampi kanthi sae calon guru An-Nahdiyah. Mangke dipun tambah saking wawasan-wawasan maungido-maungido pengarahan-pengarahan saking panjenipun Rama Yai Syamsul Duha ingkang insyaallah mangke dipun tambah ugi kalih napa nggih ijazah ingkang berkaitan kalian pembelajaran An-Nahdiyah. Salajengipun kula nggih matur nuwun sanget dumateng wenipun Bapak Ustaz Sugito ingkang sampun mendampingi para santri sedaya dalam pembelajaran tutor An-Nahdiyah menika. Mugi-mugi sedaya ingkang dipuntindakaken dipun catet dening Allah dados tambahipun amal kesaenan ingkang maslahah manfaat dini wa dunya wal akhirah. Ugi dumateng para santri sedaya ingkang sampun nggadai kesemangatan dalam mengikuti pembelajaran tutor An-Nahdiyah. Mugi-mugi sedaya kalau mungkin sakit damel bekal ketika panjenengan sedaya mangke berjuang wonten ing masyarakat. Kawula emut panjenipun Rama Yai Mahmud Ihsan rumiyin wangsul saking pondok. Padahal pun kuatah santri ini pun sekitar 500-an sakon semanten nggih. Panjenenganipun menika mucal niku sing diwulang niku nggih wulangan Quran ini. Jadi ingkang diwulang niku lari-lari TK termasuk kula mriyen iki. Dadi TK kula niku langsung dipun bimbing kalih panjenenganipun Rama Yai Mahmud Ihsan. Nggih. Mboten kok mulang mulih ke pondok langsung mulang alfiyah mboten. Mulang TK niku nggih. Ya kados jenengan mangke insyaallah wangsul saking pondok. Babate nggih kudu mulang TK. Nggih. Mulang napa? Ikran apa An-Nahdiyah niki nggih. Ora mungkin lek sampean bapake utawa abahe ora kiai gedhe mulih langsung mulang alfiyah ora mungkin. Sing payu nggih mulang napa? An-Nahdiyah. Kados nggih niku wong kuduraken panjenenganipun Rama Yai Mahmud niku mbiyen mulih ke pondok, mulang nggih mulang napa? TK nggih. Are alit-alit termasuk cilikan kula niku langsung niku. Engko lek wis ngaso jak loro cumplung nggih, jak loro cumplung klopo niku dinggih bakar boto terus dinggih bangun niku komplek A niku nggih. Asrama A niku nggih. Niku termasuk di antarane sing melok urun bakar boto kula mbiyen nggih. Cilikan kula nggih.
Pramila kula yakin saking pendoyo mungkin lek wangsul saking pondok sing abahe mboten kiai mesti dadi muasis nggih. Nggih, muasis TPQ Anadia. Semoga-moga sedaya saking para santri ingkang nderek napa pembelajaran tutor TPQ Anadia S2 ilmu nipun dipun paringi ilmu ingkang saged barokah manfaat widini wa dunya wal akhirah. Ingkang terakhir atas nama saking pengurus pondok mbok pilih dalam menangani atau memberi nepungi fasilitas mandoyo sing berkaitan kalian pembelajaran niki wonten hal-hal ingkang kirang maremaken dumateng mandoyo kalau atas nama pengurus pondok nggih namung saged nyuwun pangapunten ingkang saagengipun nggih kula mewakili atas nama saking kasih pendidikan ingkang insyaallah ingkang nangani napa masalah pembelajaran menika. Semoga-moga napa ingkang kita tindakaken sing paling baku tansah angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bebile ngaten mawon ingkang saged kawula aturaken sebab diusahakan mengke nggih mboten dalu-dalu cekapipun ngaten nggih. Ya pramila saking kawula kula akhiri mekaten insyaallah mangke langsung saking panjenenganipun Rama Yai Syamsud Duha nggih. Monggo saderengipun kita niati ingkang sae lan kita napa nggih niat semangat dalam mengikuti napa pengarahan pembelajaran soho tambah ipun wawasan saking panjenenganipun Rama Yai Syamsud Duha. Mekaten saking kawula kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten kula akhiri wallahul muwafiq ila wangi tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Romo Kiai Haji Mahmud Mubin kami sampaikan terima kasih. Menginjak acara yang ketiga yaitu inti acara penutupan diklat penataran guru ngaji TPQ Metode Anahdiyah dan ijazah yang mana dalam hal ini akan diisi oleh Romo Kiai Haji Syamsud Duha. Kepada beliau Romo Kiai Haji Syamsud Duha kami persilahkan. Ambilkan kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi ja'ala ahlal Qur'an min ahlihi wa khasatihi wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin al-qail ikra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'a li ashabihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu li sunnatih. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Fa inna khairal hadith kitabullah
وخير الهدي هدي محمدين صلى الله عليه وسلم أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه أما بعد para alim, para kiai ingkang kula taati sedaya patuhipun sedaya masyayikh pondok tengah mriki utamanipun Romo Kiai sedaya masyayikh pondok tengah ingkang kula mulyakaken kula taati sedaya patuhipun khususipun ingkang rawuh kula hormati sedaya dawuh-dawuhipun para peserta penataran diklat metode Anandiyah utamanya pembina majelis pembina TPG Anandiyah pondok pesantren min hajutulam hidayatutulam sedaya ingkang kula mulyakaken para santri-santri ingkang ngikuti kegiatan pembekalan guru-guru ngaji Al-Qur'an metode Anandiyah rahimakumullah. Untuk mengawali dan nunggu uguram penenggu dalami materi wingi-wingi, nggih sami-sami bersyukur dhateng Allah maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kegiatan rutin 3 tahun sekali nampi tambahan ilmu pembekalan guru-guru ngaji Al-Qur'an estu dipun paringi istiqomah dan mangke saged bekal kanggo dakwah wonten kampung masing-masing. Kula sering alumni Pondok Tengah niki ketemu nek mesuci, nek rawajitu, niki enten mesuci. Rawajitu enten. Enten. Oki wonten oki. Oku yono. Lampung Timur, Lampung Tengah, alhamdulillah iki kula saged nderekaken guru dugi Sumatera. Konco-konco sing dibina wonten mriki panggih teng mriko kathah. Soale ngaku dhewe ngikuti penataran teng mriko. Enten rodok sing aneh, kaget kula. Saya dulu pernah ikut Pak Yai penataran. Duh, di mana Kang? Di Jawa Timur. Jawa Timur mana? Galek. Oh, Pondok Tengah. Oh iya. Aneh, rambutnya gondrong. Mbok sawet jenenge ya. Ya Allah. Nggih. Kula niki tepat dan pas lek njenengan niki gadah pembekalan dakwah liwat mulang Al-Qur'an gaya metode Anandiyah luwe-luwe sampai di cah Sumatera Kalimantan nono Pundi Banjarmasin Samarinda Pontianak Sampit Banjarmasin ya Jopo Punjeru. Ya Allah alhamdulillah niki mengki terus langsung wektune bengi ra kaya awan mesti hoken ningkluk ningkluk nggo ningkluk khusuk bot ningkluk wektu dalu niku asline wektu sing istimewa mungguhe awake dhewe sebagai santri apa maneh niki malam malam
malam satu Rojab. Oh, sampean eling sanggal apa iki? Oh, niki nek tanggalan iki rene lure iki. Tanggalan iki sekumandang kula wis ngumumne sesuk tanggal 1 Rejab malam Selasa niki. Mbuh tanggalan iku ing langitan kula tanggalan. Nah, niki mengki diikuti semangat. Siap? Apa semangat? Oh, zaman terjemah dhewe. Pun nggih. Kula matur nuwun Pak Gito, Pak Sugito, Pak Gito. Pak Sugianto sampun ngetutaken para-para santri mbekali. Kula niki mengki namung siji motivasi kalih nyukani donga gaman senjatane wong santri ora ana liya doa silahul mukmin niku donga kudu duwe donga mendelne Allah ping pindho kula mengki badhe secara maraton mbeku mindoni pelajaran sing wis disampaikan secara maraton utawa jenengan sing dereng paham ngoten napa dos pundi napa mulai awal cepet-cepetan wingi sampun dijelasaken kata-kata teng buku pegangan. Alhamdulillah dalu niki kula saged sowan langsung kula aturaken engko ben genah metode anandiyah ini sudah lama berkembang pesat sa Indonesia 25-35 tahunan berkembang seluruh Indonesia. Akhir-akhir niki sini. Oh, temri kok. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula terusne berkembang dangu. Ternyata kulo sik ngenali kulo niki pertama kali sing ngikuti ngawali wujude buku niki. Buku nek Anandiyah jilid 1 sampai jilid 6 niku lho. Niku kulo sak kanca wong telu sing nulis niki nyusun Yai Munawir Khalid sing umandu mulai tahun satu dulu niki enten gian gede-gede gak usah dicerita nih. Terus niku mulai tahun 89 niku ternyata sak niki kula teliti teng kampung-kampung nyatane kathah dereng sempurna wacane siji nopo malih gurune dereng sempurna oleh bimbing nuntun terus kula memberanikan diri ngejak konco-konco yo ditingkat nih oleh maca nek buku jilid dhisik ketukan dok niki terus kula wai dadi murotal dhisik bismillahirrahmanirrahim dhisik urahim rohimi ngono niku wis kula rubah dadi him ngoten to nggih eling to niki
kulo kembang nih tak gimurotal langsung Bismillahirrahmanirrahim. Ini tuh Pak Pak Gito jenengan wingi Bismillahirrahmanirrahim. Pak Anto apa sing Bismillahirrahmanirrahim sing dur niku. Ah, semangat niku. Jadi ini ngerti niku tak kembang no. Paham? Iki kulo pekso awak kulo dewi ngejak konco-konco. Terus kulo muni sing gelem ra gelem sakwise tak elingne monggo silakan. Nggih, pun. Kembang nih jilid luru nih kono wis tak lepas ketukan ora faala sama dengan faala orang ono wis tak kembang nih ajaba menjadi ajaba paham jadi duduk ajaba terus ya jadi duduk menjadi isaroto ajaba no Nasoro menjadi Nasoro. Wingi ngoten to? Oh, aja diwawa ya sune iku wis pengembangan. Mengko dilokne wong desa bene. Oh. Lha tenan manut manut kula, kula yo ndi guru. Ngoten. Wis, sebab jeneng sampean cah pondok. Aja lelu. Nen apa ini ngaji kok a'udhu billahi minas syaitanir rajim ngaji apa itu? Oh. Di si sebelum kula terjun keliling samriko-mriko ije nek forum tulung agung dewe perang mulut tau nek ini mergul ini tapi kula kalah suara. Kulo mengendaki coro kuno ngenalnya huruf, ngenalnya fataka khasra dhamma. Jadi ini, kulo ditentang kesuwen apa tuh? Nek forum ma'arif besar Tulungagung. Kulo ditentang kesuwen. Ngono, iki waktunya sudah instan. Metode semua langsung jadi wah langsung jadi lah iku kulo kalah suara ndak tinggo terus panggil langsung ah buk bu dadi ngono ndak ngenal ya korup tak delok saiki Masya Allah lho kuwi mat alazim kharfi diupangga diwaca hama ngasako ora ngerti huruf kuwi Yasin Yasa Luis. Loh, iki kelemahan besar. Tau wae nek kene iki. Kula berani sebab aku keliling kampung-kampung. Iku hasil bacaan dari anak kecil. Kok ngendi kome gurune? Itu dipandang saya nilai dari hasil bacaan. Durung hasilnya guru, peningkatan guru akhlaknya bagaimana? Belum itu. Insyaallah. Berapa puluh tahun TPQ berkembang menjamur di Indonesia. Sampai tahu keliling desa-desa nomboten. Kulo nyatane keliling di kampung-kampung. Kiwa tengen gen kulo tak kelilingi. Ya Allah, ben bar maghrib renek suworo ndres. Bar maghrib padahal iku. Ya orang ngajinya mejit. Ya renek apa-apa. Ya sekolah TPQ buku-buku nyerono-rono. Tapi omain ben bar maghrib. Padang lap bodohnya teli TV orenek ndres Masya Allah iki piye iki keliru di keliru guru ni apa bocah apa wong tuane mangga kula nyalani guru ni soale kula mbina guru-guru aja rumoso bener gurune wis keliru besar orang nuntun akhlakul karimah. Nah ini kini ono tugas. Diwocok durung, ini diwocok dari
tugasin jenengan wis diwaca apa sampeyan. Nek tone ning temriki. Aku memberanikan diri, aku tak kembang nih, guru nih ada tugas. Orang mekur mulang-mulang, mulih-mulih ndak, Kang. Lho temenan iki kudu siap tenan lho, sampean prajurit Al-Gojo Al-Qur'an nek kampungku. Apa meneh tenan iki Sumatera blok karet-karet sawit-sawit kae. Menan iku. Kulo lem penataran teng kampung-kampung Sumatera, Kalimantan, sawit-sawit ya Allah. Medane kaya ngono ya Kang ya. Subhanallah. Lakon kini Surabaya 3 jam 5 jam iki dilakoni pedhan motor jal. Biasa iku nek kono. Iki paham yo Sumatera iki paham. 3 hari penataran, 2 hari 3 hari tenanan ya ampun. Itu untuk pengenalan. Jadi di sini saya kembangkan metode Nandia, saya lepas kedudukan tangga istilah murotal. Setuju? Setuju? Siap? Ojo diketuki. Ketukan tetap ngojuting, tapi diketuki sebatas. Lek jilid satu diketuk, ben tepat. A, ba, ta. Saat durungi iku harus guru mengenalkan namanya huruf pentingnya wajib. Wis dek ingi nek nggone Nahdiyah awal ya kula kalah swara saiki tak kembang nih wajib guru wajib mengenalkan namanya huruf-huruf hijaiyah mulai hambiyah. Nek tak tulis iki ba ta sa sampai iya kudu kro paham bucai guru ni carane dengi diwarai aslinya kulo bentuk panduan kenal ni kurup kurup bijak iya kulo bentuk buku ngian niki gigi jalu ane wong wong teng Jakarta teng Briko Bekasi teng Pekalongan wingi teng Ciamis Cilacap nyuwun panduan buku sing ngenali huruf kula gek ning alhamdulillah niki enten berwarna macam-macam kok rencana nek kono yo dingge nek play group paut barang ngoten niku lah niku nek kene tak wajib nih guru ngenali huruf lan kok iso nulis barang nek kene belajar nulis iki nek kene. Pun ya, iki tugas guru pertama kak nenggoni TPK nanti ya saat turungi jil kenalin jil siji kudu kenalin namanya ho huruf ditut nih guru lek wis hatam faham namanya huruf mbuh 2 hari 3 hari bahkan 10 hari ndak masalah sing penting faham gambar ngene iki jeneng huruf apa? Jim ro. Kang iki sin ro kabeh wis iso. Jadi lek wis alhamdulillah. Monggo. Ngapunten. Assalamualaikum. Kula aturaken ngelepas ketukan niku wahu dasare wong NU temreko karo ngenali namanya huruf ngenali fathah kasrah dhamma diwarai iso nulis iku dasare kaidahe wong NU temreko kan al muhafadzatu ala qadimis shalih wal ahdu bi jadil aslah niki lho pegang wis tapi ngapunten wingi-wingi kula ken apa ken istilahe ken presentasi jelas nih lepas kedudukan piye teng Tulungagung ternyata di stop durung kula masuk materi di stop kalih pimpinan lembaga Ma'arif mboten artine ora oleh niki dikembang nih bareng Ma'arif Tulungagung kulo niki lho kulo cerita dhewe niki
Wis kula lek mboten oleh kula ndi omah. Teng griya ngenten lari-lari kula kembali teng griya. Nah, ngoten karuan ngoten. Nggih, bismillah lek ngoten kula pamit. Nggih. Mungkin pun kliru paham. Meniki kula diijini ngembangne lepas ketukan dadi murotal diijini kali pimpinane Ma'arif kula. Ma'arif gambane nyetop. Ndak boleh lewat Ma'arif. Saat ini gitu kok binjing-binjing ndak paham kula. Iki ngapunten niki kaitan kare sanad ngilmu Al-Qur'an mpun goyang pun sembarangan. Pemane jenengan santri hati-hati aja elailu estu. Kula deleng cerita guru-guru kula sapa mboten sah cerita. Mengklik sampean takon tak jawab. Tapi mantep to. Kula nindih guru dhuwur kula enten ngoten mantep. Sampai teko Kanjeng Nabi yakin. Lek kula ditakoni ijazah mboten duwe ijazah iki. Kowe mundhak nek kono nggih lha ijazah ya. Aku ora golek ijazah. Golekku guru. Sebab perintah Al-Qur'an fas'alu al-dzikri in kuntum la ta'lamun niku tok kula. Golek rono kesuwen kakean ragat anggur tinggi tuku beras. Lek gelem ora gelem yo wis lho ngoten. Alhamdulillah wingi tahun 2016 meguru Quran langsung ke Mekah Madinah. Dibaringi sakit haji, kula teng halaqah-halaqah golek kuro. Leboni alhamdulillah. Estu kula mriku niat kula meguru lepas keng rombongan tak golek guru Quran suk tak nggih sanad nyang kanca-kanca bocah-bocah wong-wong sing manut karo aku. Ora gelem ya ora apa-apa iki mboten lek nuntut ijazah ndak nggo ijazah. Pun nggih, pun niki wau simpan mantep ikuti. Nggih, lepas ketukan tapi dalam isyarah. Isyarah tetap sebab nenggoni wong kuno ora kedukan bahasa nih harokah. Harokah itu adalah gerakan. Dicontoni wong kuno gerakan jari. Biar prakteknya guru nonyang sing ahli dan itu penting. Dan contoh nenggoni wau bismillah. Ya, tak lepas disi bismillahirrahmanirrahim. Niki nggih narik bocah apiin, bocah narik api, semangat, kompak nggih narik bo. Gurune pinter murotal ora gengko. Lho niku. Lah sing mbaya nek kono iku. Oh. Lha kuwi kok lek pangga Quran nang pangga ngono, zalikal kitabu la raiba fi bar rusak. Gurune mulang ngono pangga ngono. Oh, kuwi Quran ngendi iku? Nek Mekah ono ngono kuwi. Ndak ada. Iku megur metode. Lah niku kula lepas. Sing manut ayo sira gelem sebatas tak elingno. Monggo. Aku sekeliling nyandindi rusak gurune ra ahli murotal diwe kedokan sak Quran wis khatam Quran wis wisuda ndak iso murotal panggah waya sini za o iza waqo atil waqi ah laisa li waqti ah masyaallah rusak besar. Eh, niki kula wingi tak onekne tenggene Ma'arif, Ma'arif nolak tetap mengendaki kedukan. Kula wis kula elingne mesakne rusak mergo Ma'arif mriku mboten teng kampung-kampung, Bojonegoro sing bagian kampung-kampung niku. Mundi mo Temayang nggon Soralas ki ngasem Tambarejo teleboni Kang. Ya Allah cah iki piye iki? Wes lek ngono tak lepas murotal iki. Tanggi murotal terus wes. Lah aku mbincing sini teng Temayang kelonjing akad. Teng Dungadem nggih to. Dungadem bareng niku. Teng desa-desa teng alas-alas niku. Kamu kan mboten ngerti hari sile piye. Nah kula wes
orang yang kabeh gak orang merota. Kulo niki kan kon ngetut nih karo Jamaatul Qurra pimpinan kulo Haji Nabawi tokno sik. Apa Hamim Badru Zaman sang vidiae kon ngetut nih kulo. Pak Khalid tokno batu gak wis piye karepe tokno. Oh ngoten tak tok nih wis kedukan-kedukan wis tapi aku ndak cocok ben wis ngetut nih. Kedadian besar tak tulis neng kon cerita kecil gini. Iku nek Lamongan, oh perang karo kiai-kiai Hafidz Hafidzoh nakono. Alhamdulillah sing diundang Pak Khalid kali kula terjawab, tak jawab. Akhire roh kula suk asile ngeten, murotale ngeten, lagu kecil ngeten. Cocok, mergo sing nyontone aku. Lu diterima, no. Bosane omah aku dundang jenenge Pak Khalid mau, Pak Khalid pasrah. Wis aku manut awakmu. Jilid sak Qur'ane piye mampu masa bodho. Lho niku lho. Nggih. Terus sak niki ternyata keliling guru sampurna rusak kabeh tak langsung owahi kaya kuno murata. Tartil. Bismillahirrahmanirrahim. Isaroh ngeten. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Niku bismillahirrahmanirrahim. Jilid loro mulai dilepas. Mulai awal dicutuk dhisik ajaba isik kedukan. Dadi ini piye? Murid tali menjadi ajaba mau fa'ala menjadi fa'ala. No. Ngene matob seluruh halaman 8 matobi alif fathah niku kan apa bertemu fathah alif matobi ini perhatikan temriku dhisik kan ba sama dengan ba tawai dadine ba menjadi ba ngono tok matobi iku praktekne nek murotal ta menjadi ta. Ora ta menjadi ta lungkut lek panggah ngono engko rusak matobi ini akhire ngelewer-ngelewer lek ba sama dengan ba ta sama dengan ta matobi ngono engko ngajine ngelewer a'udzu billahi minasyaitonir rajim ngelewer niku kedawan. Bismillahirrahmanirrahim. Keng leweren. Prakteke a'udzu billahi. Ngono tok. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten lho. Kuwi kula dilagokne dipentelengi juri nglewer-nglewer. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rusak corek. Bismillahirrahmanirrahim. Corek wong. Bahaya matobi ittifaq. Ittifaq sepakatnya ulama qurra. Satu alif, dua harokah. Lek iku wis syar'i yang disepakati bangsa syara sair syara punjul kurang dosa we matobi iku lebih praktekke gurune sing ahli. Oh sampean delok ning sak donya a'udzu billahi minasyaitonir rajim ngono tok nggih bismillahirrahmanirrahim. Mboten a'udzu billahi min mboten ngoten. Liku guru-guru nek jilid loro matobi ini ba sama dengan ba. Liku nglewer. A ta ta. Dadi hati-hati nek gurune sing ahli praktek nyang sing ahli. Nek tuntutane mengko guru temriki ngenale guru bijaiyah, gurune sapa? Golek sanad kurup hijaiyah sik. Sanad iki golek guru sing di guru-guru ning guru ning guru sampe tekan Kanjeng Nabi. Usahakan. Oke, okay, oke. Okay.
sing apal-apal Quran, sing ngaji-ngaji me guru-guru ngendi-ndi, kuwi wis padha karo sanad, jaluk warah. No, bareng ngono warahne iku PR. Kula nek ndi-ndi PR ngoten. Lah, lek kon nyanati kula langsung ora ana wektu. Oh, niki sekilas tok paling dialog takon kurup niki praktek itu sundi ngono tok paling. Dan lemke jenengan nek pondok cek suwi lah di dalam pondok ada guru-guru Quran kaitan karo makhrajul kurup taskai. Kurup-kurup bijaiyah ham biasa sampai iya iku kurup Al-Quran. Ojo karepe dhewe iku yo kudu dijajah nih digolek nih sanad di fase nih yang sing ahli. Lah wingi-wingi guru nanti sembarangan. Tamat SMP rung katurun tamat kon mulang. Oh, sanggon-gon anggere iso maca kon mulang. Rusak dadene bocah. Ge upamane kon maca dhewe, ya maca dhewe ya bismillahirrahmanirrahim. Gurune meneng barne wis. Lah, anandia dituntut mriki tugase guru bab siji semantul halaman 11 niku. Tugas guru Anandia harus bisa menerjemahkan bahasa ilmiah dengan metode praga yang bisa diterima santri usia 5 tahun. Guru Anandia nek jilid iki kudu iso muni huruf hijaiyah. Lho kulo. Lah terus e melu penataran guru nosek yang sing ahli. Nah ini ngene penataran waktu ini 2 hari 3 hari diwarai 2 jam 3 jam khusus makrojil kurup tek ngoten niku penataran bersih ngoten niku kula mriko-mriko minimal 2 jam 2 jam setengah makrojil kurup warai jak muni wis tak ijazah nih ngoten mengkono tes-tesan sekilas dan terus bareng itu tak serah nih majelis pembina nih kon bina terus jadi guru Anandiyahiku kudu iso muni nek ini bisa menerjemahkan bahasa ilmiah dengan praga maksudnya bahasa ilmiah makhrajul kurup iku ilmiah iki terjemahkan dengan praktek munio ning arepe santri sing bener banter inti nanti yaiku lek wis iso digurukne kurup-kurupe muni nek cah cilik muni ana ngarepe murid muni dhisik aja kon muni bocahe lho nan senajan to sampeyan nek TPQ sampeyan gede-gede cah MI jurumian kumene nek jilid loro jilid siji gurune panggah muni iki praktek masalah ya ben musyafahah bahasane nek buku nek buku demonstrasi guru muni terokne santri ngono lho muni terokne kliru ndang benerno iku mulai awal ngoten niku siji nomor loro tugas iki nomor loro gurune memberi contoh akhlakul karimah kepada santri oh iki penting iki. Iki pengembangan peningkatan ojo mekur mulang-mulang mulih-mulih iso kono karep mbuh kowe wis lha iki dituntut nek gurune kudu menanamkan akhlakul karimah kepada santri dicontohi oleh guru itu sendiri iki sak Indonesia tak siarne tembe-tembe wis apa mengawali akhlakul karimah kepada santri uluk salam siji uluk contohnya guru ini loro ndres Quran guru ini disik ngelakoni disik iku uluk salam guru ini nanti omae pak guru mlebu metu diului salam wajib iki sebab arep dituturin yang bocah-bocah aja sampai awak SDW iku nuturi orang ngelakoni iku loh intine nek kono pengembangan iki aja kaya dhisik mek mulang-mulang mulih-mulih wis kono mbuh karepmu aja iki siji bocah kudu iso tenan ambre iso gurune iso dhisik carane mulang muni dhisik terane santri sampai iso nomor loro contone akhlak karimah
di seragam Nesa Indonesia kulo keliling mereka yuh ngawali akhrak guru ini memberi contoh apa di si ulo salam prakteknya pak guru duwe omah mumai pak guru mlebu metu dulu salam saiki sampean jadi jero pondok rong di omah tapi wis duwe kaya meni urip sampean nek kene rong di omah tapi wis duwe gajule omah apa sampean niku? Apa? Kok meneng iki? Bahasa kulo paham ra iki? Iki wong Jakarta apa wong Jawa iki? Nek pondok urung duwe omah jenggelek. Wak badale gantine omah apa? Apa? Asrama, kamar ngono. Asrama godhe kae. Kamar kamarmu iku nggep nen omah nggih latihan kono omah latihan ben latih ning jero kamarmu metu kamarmu lu oh salam paham tum setuju lho lirih setuju siap iya siap iya lho iki akhlak iki akhlak ha iklan wis diwulis salam mebu metu lo salam latihan mbuh ene uang embora diperintah karo agomo sing perintah dudu kulo kulo ingin belajar podo sing perintah Allah nek kono dijelas ni fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum jelas iku fa idza dakhaltum isi rokabe nalikono mlebu buyutan ing piro-piro omah oh bahasane buyutan piro-piro omah fasallimu ulu salam lho kuwi lek wong rekal wong ngreko wong nyrekal lho kuwi omah-omah omah endi omah-omah to omah dhewe endi mboten enten nek Quran lho kuwi nyrekal iku jenenge ngelah padha karo wala taqrabu zina ngono kuwi lho. Oh, cedek-cedek jin ora oleh. Berarti oleh berarti. Oh, kuwi. Lha iki sing perintah Allah salam kan omah mlebu omah-omah. Mah kudu ndi ora diperintah. Apa meneh omahe, Dik? Ngono nerusi iku. Mlebu omahe diperintah karo Allah. Apa meneh omahe, Dik? Dewe. Cedek jin ora oleh, muka dimen jin ora oleh. Apa meneh jin ngono terus e. Kuwi jenenge ngreko kuwi ya. Ya iki diperintah karo Allah. Lek kowe kepengin omahmu berkah nek ngono kok oleh niat muluk salam mau tahiyatan min indillah. Krono hormat atas perintahe Allah. Ngoten aja diperintah aku penantaran nek ngono diperintah kon muluk salam. Oh sing perintah dudu kula. Perintah Al-Qur'an bareng-bareng. Nekono mubarokatan thayyibah jelas pengen omahmu berkah bondomu berkah sulen dua anak berkah mbi bojo berkah ulun salam latihan yang jero kamar wae deki sik kan sik tak nyang jeding sik assalamualaikum ono puwe assalamualaikum waalaikumsalam assalamualaikum wah hebat niku tapi jarang ono sing ngono sepele tapi iku nilai ini besar di hadapan Allah tempone dinas karo Allah qali lamma tashkurun sing lakoni sithik banget sithik gak banget sak donya iku awake dhewe melu sing sithik pesing akeh lho niki sampean pikir dhewe ayo nggih. Ayo niki peningkatan awake dhewe mulangne anandia pengembangan niki kula memberanikan diri kula yo belajar ayo memberi contoh akhlakul karimah gurune nyontoni dhisik ulo salam lek wis gurune ulo salam omen mlebu metu ulo salam kula muni ngeten paham nggih iki ndak nek wong Malaysia nggih ya sok-sok ana ndak ngerti Pak Ustaz saya ndak tahu itu bahasa apa itu ngono enek sing ngono bareng iki nek ngerti kabeh bahasa Jawa paham paham kabeh to nggih lha
Iku lek wis disiplin istiku malu salam. Engko diperintah nenyang santri nenek TPK santri-santri mlebu metu malu salam ye. Pas iki ndak dikecam karo Allah, ndak dikecam karo ayat keburu maktan indallahi antakulu ma la taf'alu niko. Ndelo. Aja ngomong orang nglakoni dosa besar iku. Ngono. Lah wae dhewe sebatas nglakoni 100% ora iso. Iki terus diwara-warane murite. Carane nguturi ning gone TPK awake dhewe niki 1 jam penuh ngadep umat. Paham? Sampeyan muni wong lho aja meneng. Iki aku ndak cocok, iki kurang semangat. Yuri ceri nggih, kajenge bebas nggih niki. Muni. Nggih. Lho tenan iki engko lek ora muni ra dadi wong. Kaya-kaya sampeyan iki ora paham lho. Nggih. Niki praktekke carane nanane bocah salam santri-santri, mlebu metu malu salam, sampeyan arep ngajar sekolah arep paham. Apa arep nyame kancamu pamit wong tuwa, golek wong tuwa pamit, uluk salam cucup, assalamualaikum Pak, assalamualaikum Bu, ngoten. Diperintah. Awake dhewe wis nglakoni. Mau lho, ha? Mulih yo ngono. Apa maneh mengko sampean cethuk Pak Guru nek ndi-ndi nggon sampean tak wajib ni uluk salam. Iki aturan. Ora uluk salam kudu wajib ndak. No. Ki aturan awake dhewe perintah muridnya ben cethuk gurune nek ndi-ndi nggon uluk salam. Terus awake dhewe dadi Pak Guru nanti ya lek diuluki salam muridnya enek aturan tata tertib di samping jawab salame santri hukume banter hukume nah iku lho nyuwara hukume wajib di samping jawab iki metode siri sampean tak kandhani iki ono metode siri nek nandi aku diuluki salam murid jawab ikhlas sebab wajib assalamualaikum ustaz waalaikumsalam warahmatullahi siri nek jero ati jerit jerit ati ora krungu kuping mesti didengar ora muni ono ben ketok urip lho iki mau poro ngeduk kendil lah aja diketarakne ngono iku sampe niku wis ayo jawab hukume ba karo muni waalaikumsalam warahmatullahi atine jerit muni irhamna muni apa irhamna dengi mun jet aturi jeneng empun to? Empun to niki? Sampai ini to? Eh? Lho tak bindunin nih, digenah nih ya. Apa maksudnya irhamna? Oh, nek kono ya Allah jenengan welasi Gusti. Ini lho cergene. Sopo? Sopo di welasi? Diserahnya Allah apa? Sopo? Sopo? Ramuni to. Sopo? Dek bingi Pak Tok, lek ngarani murid apa? Lah saiki di pol nih dunggah nih, di dhuwur nih. Ora megur santri, ora murid. Lek duwe murid bisa nih dindi ngon niat to ngopeni umat. Ngopeni? Umat. Ojo lali iki, ngopeni umat. Mbuh umatmu cilik po gedhe po perawan apa wis mbah-mbah niat tesun ngopeni umat iki lho. Kuwi dunggane engko anggar ngopeni umat mesti diopeni karo sing duwe wis iku yakin niku ngono engko. Mulane wektu 1 jam penuh niat tesun ngopeni 1 jam iku lho, nuwe iku menak ora mantul ben mantep 1 jam. Nuh, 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 ngono lho.
Siji niat ingsun ngopeni niat njurati. Nomor loro niat neh, niat ana ngene neh, niat ana. Idunekne urung diingi. Niat ingsun dadi pegawai negrine Allah. Wis ngono to Pak Dewi. Mbon. Eling ora iki? Eling nene. Lho temenan iki yakin iki. Niat ingsun dadi pegawai negrine Allah. Ben dibayar besar-besaran karo Allah. Jadi bagi negeri dibayar syaratnya ora korupsi. Lek korupsi pecat wis. Oh. Lek bagi negeri ini Allah ngulang Quran iki opo? Mung disepakati 1 jam. Lek kurang saka 1 jam berarti korupsi. Ah, iku wah, hati-hati. Wes. 1 jam penuh ngopeni umat jadi bagian negeri Allah ngono ora cukup. Oleh ngopeni umat 1 jam berarti bareng ya apa dingi? Sile. Sampeyan lali ora ditulis sih. Dibarengi semangat, disiplin, istiqomah, ikhlas. Dibarengi semangat, disiplin, istiqomah, iki tak jak ngoten peningkatan. Tak jak berarti aku yo belajar. Gelem nomboten sampean ewo. Ning ngopeni umat dadi pegawe negrine Allah, 1 jam penuh bimbing umat nyontoni akhlak, semangat, disiplin, istiqomah, ikhlas. Oh. Bareng papat iki. Ditinggal salah siji berarti korupsi. Ngandel kono ra ngandel ya. Yo wis lucune iku. Sampeyan lek mulih aku muni ngono, sampeyan muni ra ngandel yo kebangeten. Ngono sampeyan muni dhewe ngono. Temenan iki Kang, sakjak. Temenan iki. Lho kula muni wani muni ngejak ngeten iki sithik kathah wis ngrasakne kula. Estu. Pun. Nggih. Mula aku muni gelem ra gelem ya wis ora muni ngono. Tak jak ngene gelem apa ora ra gelem ya wis sekolah sing menawa sampean ya kebanget ra gelem. Sendhi-endhi kupingmu sampean iku. Ya, pun nanamkan akhlakul karimah dan diberi contoh oleh guru sendiri. Uluk salam siji uluk. Salam. Lek duli salam murid dijawab ikhlas atine menjerit muni. Kena rekamna paham maksudnya ya Allah jangan walasi umat niku ya Allah terus e kula mboten iso napa-napa Gusti iso kula namung ngeten iki mondok ya tutuk apal Quran mboten ngajeni kena ngelek ngeten iki pun kadung teng griya Gusti saged kula ngeten monggo niki umat jenengan jenengan walasi Gusti ngono lho terus e penak to oh enak diserahne sing di umat tapi syaratnya iya mau aja mek guru ngono tok rekam matok ndak semangat ndak disiplin ndak istiqomah ora seimbang kuwi ngono sak isane mulang karo dibarengi semangat disiplin istiqomah ikhlas mulane 1 jam penuh ngopeni umat aja mikir duit wis ngandel 1 jam penuh manteng nyang umat karo nyontoni akhlak ngejak jejaknya di umat mau fase kurup Quran Quran fase tartil piye ya sampean muni oh kurup Quran mojo kalimah-kalimah fase piye terus bentar terus ini murid iku mau 1 jam penuh mungkin duit tambahnya 1 minggu 2 kali kelompok nenek klasikal warai murotal lagu-lagu gak usah mikir duit dibayar Allah wis pun luruk paham sampean lek kula muni ngene sampean muni kaya wong desa ya lucu. Wong mulang nang dia saiki peningkatan ra oleh kerja dibayar Allah langsung. Wah, iku lucu nih sampean. Santri kok ngono lek wong ngendi kono sine apa prigi pantes iku wong tuwek-tuwek mriko tuturi. Digenani senajan itu 1 jam penuh tidak boleh mikir duit tidak mikir mau mabuk mengko bermula 1 jam penuh semangat niku mulai kerja pak bu ngono
Sagenane itu mriko ngian. Kerja sing halal. Golek kerjaan sing halal. Ojo ninggal nih. Ojo ninggal nih. Umat. Lho ngene iki ora digenahne. Ojo ninggal nih umat, semangat disiplin sing omah jam piro ngopeni umat jam 4. Teng jam 4 berarti jam 4 kurang seperempat sibuk mikirne berangkat kok tepi iki jam 4 kurang 5 menit wis teko kono bendino istiqomah ikhlas terus wis tinggal ngarit tinggal panen tinggal apa-apa tinggal umat wis dibayar karo Allah engko berkah wis yakin wis to lek ngandel ra ngandel ya. Wes. Ayem tum. Rangandel aku tak belajar dhewe ya wis. Masyaallah. Estu Kang. Mulane cara kula ngene iki ora usah mikir duit, wis kula tak ora usah mikir insentif apa neh, bos, ora usah dipikir. Mikir umat iki lho. Wah. Ngono ki nek makarep roro metu. Wah, kesinggung opo ya wong iki. Lho. Nggih marep teng reja tangan dek kapan niko. Lo kan mboten ngerti, pidhato apa kan ndak ngerti. Marep nganjur nikon daftar kowe entuk bos, kowe enak entuk duit ngene kok kabupaten ngene. Lah aku ra ro pidhato ni kan ndak ngerti. Lah iki ngene iki ora usah mikir duit. Bos rasa dipikir enak tugasnya dhewe aku. Oh metu plunuh. Wah. Sampe setuju bana iki ora usah mikir duit ngono iki. Lho temenan Al-Qur'an di atas segala. Menawane kono khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'alam. Iku yakin wis. Abi-abi wong-wong sing gelem ngaji dilakoni sak mampune diwara-warani siku ngono tok wis. Iku lho abi-abi wong. Presiden wong to nggih. Ji abi-abi dhewe. Tapi aja sombong tak kabur. Oh dewa, alhamdulillah, ngono. Mulai kerja, singkala, orang usah rebutan badi, orang usah berebutan macam-macam. Akhirnya tukaran, orang usah. Untuk badi kono bangkrut USBN ini, mulang umat. Bis, enan iku. Ya Allah, tak kabari santri kula ini oma, ujane randuwe duit. Isi lakon, biasa ini diwinkan iku. Mano duwe ilmu diwara-warani dilakoni. Mano golek bojo sing kufu sing padha santrine ben aja diseret di bokong. Tenan nggih. Hati-hati. Paham to? Wis kemudian nek kono dikembangne nek tugase nene kono mbimbing salat. Mbimbing iku yo mbelajari genahne salat. Lho penting ya. Siji kudu iso carane marahi dikurokne diwarahne muni dhisik waran diterokne. Loro tugase mau nyontoni akhlakul karimah. Siji apa uluk loro akhlake sing kudu dicontoni Pak Guru ndres Quran. Oh iki aja sampe omahe Pak Guru ra nggih ndres Quran. Iki penting iki. Aja nuturi murid tok. Diterus nduk yo kong yo. Gurune ra ndres dhewe. Lah kaburo maktan indallah. Nani hati-hati. Mulane iki uluk salam ndres Quran. Gurune nyontoni. Lah sampean di kamar latihan kamar nggih ndres. Muni ndek kamare aulane kamar emper-emperi kamar nggih ndres. Gue ngilatin oma, oma itu ngindres, ojo nih masjid ngindres Qurannya masjid, terus oma itu ngindres. Aku keliru nih, masjid di WI, langgar di WI sekali tempo, oma sih yang penting. Lagi yo netepi perintah perintah Kanjeng Nabi, nawiru manazilakum bis solati wa qiraatil Quran. Lui, lek wis genah duwe kon sama kamar. Iku wakno nur cahaya nggih ndres Quran nggih salat-salat sunat nggih salat-salat lho iku nur cahaya besar
dari langit, yakin niku. Wah, tepikine awake dhewe dicontoni Pak gurune, terus gurune nuturi murid-e ndereso-ndereso wis entuk berkah besar. Gurune wis beri contoh, omahe tenan ya ndres. Bisa nek omah sampean wis duwe anak bojo piye? Sampeyan pengen duwe bojo anak ngono apa? Menira penak duwe bojo anak. Asline kan bojo terus anak kok, anak bojo penak. Ningso nek kono mesti sibuk. Sibuk mulane nek pondok kesempatan besar, kamari ndres ndres ndres. Biasane sampean sedina ndres pirang jus. Sampean tau jus-jusan piye iki? Pirang jus. Lho, sampean kudu disentiki awake dhewe. Latihan bendino minimal 1 jus. 2 jus tingkane 1 tahun 1 jus iso, 2 jus ne 3 jus, bahkan 1 hari 10 jus, 3 dino khatam, seminggu khatam terus selama setahun selama nek pondok. Lho ngono iku dhisik tau telakoni semdemen. Tenan, wis tuwa penak lemes ngono lho. Senajan ndak hafal tapi lancar bacaan. Luwe-luwe terus niat ngapal nih. Mulane sadurunge ato damane kon niat ingsun ngapalne Quran mbuh. Praktekke dikersakne apal apa ora, sing penting niat ingsun ngapalne. Sampeyan berniat ngoten dereng? Lho, biciku. Niat ingsun ngapalno kok. Niat ingsun niat. Terus kok ndres mitino. Binaan terus dino sajos. Kok setengah sasi jek kuat rong jus tambah rong jus setahun ketambah piro iku itu kok pengarang apal distorne ra iso ra apa-apa wis niat wis utomo niat e santri mukmin tapi dikiyakane yakin mesti apal Quran mbuh anakku mbuh anak turunku mesti yakin lho ngoten terusan sampeyan durung tau niat ngapal Quran. Oh, mulai iki kisan kae mulai budal kok ponte niat isun ngapal Al-Qur'an. Mbuh, terus sampe ning kene praktek binatur maca ndres istiqomah sedina satu juz terus. Penting iku. Ayo. Kulo wani ngejak wis tak lakoni masalah iki. Nggih, sak juz tau rong juz tau, 10 juz yo tau. Tau dino khatam, dino khatam. Oh, alhamdulillah. Terus terakhir harus kula ngoten mulai di wekas gurune mulang Quran saisane yo saisane yo selamat-selamat berkah ngoten niki wis iso nulis nyusun metode niki niku berkah Allah duwe guru ngoten lho ang pun ikulah intine selesai durung rena-rena ningku ampri sogenae sampean takono ngoten nggih oh niku tugas utama niku nggih dibarengi lho semangat di sini istiqomah mo ati-ati iku niat ingsun ngopeni niat ingsun dadi pegawe negrine Allah umulang saisane dikurone terus dibarengi semangat disiplin istiqomah yusiku semen jabarin dhewe semangat piye disiplin piye istiqomah piye ikhlas piye semen jabarno dhewe engko terus kuwi engko ora usah muni ben apa to ngene bareng ora usah muni ben apa ora usah muni wis tandang wis nek ngono wis di dawuhne mubarakatan thayyibah ngono no wisan pun niku pengembangan yuk jilid satu nekono ngenali apa ini saat durungi jilid satu wajib ngenali huruf iku mau lewis kenal jenis huruf engko ditingkat nih muni a terok nih abba terok nih ba di harokatnya fatahah muni guru ini muni a no ba ta terok nih wabe dinyatakan lulus mbuhku 1 bulan atau 20 hari setengah bulan monggo kenal huruf karo muni a ba ta iso dinyatakan lulus terus guru nih ngijazah nih santri-santri
kurup sing tak warani jenenge lan unine kami nyatakan lulus sampean. Dino iki tak atur nih, tak berikan kepada sampean kabeh yo, sampean tompo yo, nggih Pak Guru, nggih nggih ono iku kok dilatih jenenge ijazah. Terus sampean muga-muga terus Al-Fatihah tungani iki jenenge ijazah. Lho dhisik kan sak karepe dhewe iki peningkatan kan itu mulai awal kurup-kurup jenis kurup unine barang digurok nih ben sambung kuru terus diijazah nih bareng ngono masuk jilid satu ngoten nek jilid satu ngenali fathah lho iku nek kono nek nggone jilid satu tetep nggawa ketukan ya cuma bismillahe wis dimurotalne enek lagu kecil dengi lagune jajal lagune dengi das pundi basmalahe 1 2 3 bismillahirrahmanirrahim sih kurang gombang 1 2 3 semangat nih bismillahirrahmanirrahim 2 3 bismillahirrahmanirrahim jeling-jeling kok oh kurang semangat umam ini harus dites sedurung pak sering dites perang kok apa dianggap lulus iso kabeh niki murotale sing ngene iku ya. Pomongku sampean nek kono-kono wong-wong keberatan jindekne bismillahirrahmanirrahim. Ngono yo oleh. Nggih, pomone lho. Sampeyan yo diluru kuwi, engko iso ngladeni masyarakat sing jengek menyebraten wek ana rendah ngono kok iso ya sing kumawon. Wis ben ngono cek tutuk a ba ta cek pengah ngono kuwi. Nggih, cek dipandu swara kedung. Lek wis jilid 2, nah niku wis dilepas ketukane ajaba menjadi ajaba ngono yo jilid sekarang go jilid to yo coba saiki dibuka jilid 2 oh cepet-cepetan niku yo jilid 2 dibaca halaman 3 basmalah bersama 1 2 3 1 2 lah halaman 3 jilid 2 bisa dok siap ulangi basmalah 1 2 3 bismillahirrahmanirrahim 1 2 ulangi lagi 1 2 kendi sampingnya Ghafaroh menjadi Ghafaroh kendi bawahnya Ajazah menjadi Ajazah 1 2 3 Faroh menjadi Faroh sing diketuki sing Faroh ini kutuk lho ojo diketuki kabeh Faroh menjadi Faroh ora usah hati-hati lho gue nek desa kok kutuki ngono geger suara ngono wis yo dibuka halaman selanjutnya nek kono halaman 4 has basmalah 1 2 3 bismillahirrahmanirrahim 1 2 ulangi lagi sekali lagi Torobah
piye iku? Kok ndoroba kok gliyor kuwi? A'udzu billahi. Ngono kok jadine. Piye jek? Aja menung-menung pikir kabeh jalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Satu dua. Kali lagi. Bersama. Ganti sampingnya. Ganti sampingnya. Ganti bawahnya. Ganti sampingnya. Satu dua. Tidak diwari seni sih deh pak, dingin. Kau bangga, toroba, ya faham, kau bantu, ada, kau bangga guna. Iki, iki kau tugas pak Jeki Hai. Gue nenek seni ni sih dino, beni nak di rumahnya kau jopuiku, mendak bangga, beni kanin. Ya bener tapi iki piye ngono lho. Ya. Doroba. Ya terane satu dua. Doroba. Iya fa'a. Iya fa'a. Khafala. Khafala. Lho ana sithik to. Ana sithik seni ne kuwi. Ayo. Faraqa satu dua. Faraqa. Wa ada. Darasa. Darasa. Ganti bawahnya. Bawahnya. Ganti sampingnya. Kan di sampingnya. Gili-gili. Berarti sampean berpenataran ndak sinau iki, ketok iki. Betul-betul ya. Lho iku opo iso sabat. Sabatul ilmi bil muzakarah. Ngono kae. Oh, sabatul ilmi bil muzakarah, bil munadzara, bil musyawarah. Dunia ilmu itu ada itu orang di jejak musyawarah ngiku ayo jal ngisore siap batona siap yuk satu dua ulangi lagi satu dua ganti bawahnya ya kuwi nek tingkatane bene nak ya sing keri nek suarane sedudu wae ngene hasaba nek hasaba anu nomor loro kuwi nek sedengane kaya ngene ya saro ngene jadala wi kasyafa wi oh silatene teruse halaman 7 halaka basmalah sedudu tiga satu dua, satu dua, satu dua, ganti bawahnya, diling-iling ya, halaman 8, ini serampangan, halaman 8 membaca, undisi sing jilid satu mau awang ngenali fatakah bisa tadi ini kong indahi fatakah core satu eling ejal dua tiga core satu di atas huruf disebut fatakah satu harokat cara bacanya A tidak boleh ke harus A tidak boleh ke kok enak sih iso raleh ba raleh be ta raleh te ngono ya terus sing engko ja raleh je wi paham wi fathah kuwi engko lek munine kuwi kok ida kuwi sampean sing sing teteh lho aja anggo coba saya dewa ta ora desa bawa ta aja ngono genane corek satu di atas huruf disebut fathah satu harokah cara bacanya A tidak boleh E harus A tidak boleh E
Oh no, in mahalus sahide a tidak boleh kui. Mana kui sing semangat? Di cara bacanya a harus semangat iku ojo. Cara bacanya a tidak boleh harus a tidak boleh kui kurang di mahalus sahide. Intinya iku niku. Bocah kui song, mana marai kui teteh sembun. Lah bocah iku mesti ora sa hop hop kuduan sampe kudu hop merik merik sampe kamu. Oh. Contoh nih, corek satu di atas huruf disebut fathah. Ngono ngono carane. Paham tum? Awas Sumatera sok ana omah kurono kok ngono wis. wis. Iku kenalnya fathah. Sekarang halaman 8 iki wis cara membaca matobi'i nek ngono dikenali jenenge alif gambar seperti ini ndek iki ngenalne huruf wis ana jenenge ini namanya alif apa santri alif bersama alif ulangi alif nah lho pengin ngedril pengin bolak-balik muni ini beng-beng bolak-balik sampai rausah muni oh muni alip beng selawe rausah ngono sampai muni ulangi bersama kurang bantener jang putra bersama ngono wis muni dewe ini metode ngerti ngerti muni beng selawe rata kok alip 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 ngono jasa kok loh ini penting disik yang gaya koro awal ini mikir dong disik kalau yang pun yuk saya ingin nanya alif ini kono fathah diikuti alif dibaca panjang dua haroka disebut matomi'i cara bacanya ba menjadi ba mas lo intinya matomi'i lo ya disebut matobi'i no cara bacanya ba menjadi ba ta menjadi ta no ya terus sewi ayo fathah ikuti alim satu dua tiga hele sampai nang rungon tulisannya apa diikuti tulisannya oh iya diikuti enek ini kok enggih pedomamu lho panduan pegangan lho sampean ora diwaca sing nulis kula ngono gadok padha diikuti ngono iku ora rasa diikuti diikuti ben-bena fathah diikuti alif dibaca panjang dua haroka disebut matobi'i cara bacanya nah, yuk satu dua tiga fathah diikuti alif dibaca panjang dua haroka disebut matobi'i cara bacanya ta menjadi ba isare ta menjadi ta sampingnya bawahnya menjadi ja. Paham tum? Siku. Yo diwaca halaman 11 basmalah. 1 2 3 bismillahirrahmanirrahim. 1 2 jamaah. Lo klender nes. Ya, iki jamaah bismillah ngono lho dadi nis. iki piye lulus ora iku? Dinteni seminggu rong minggu. Sampeyan cek suwi to nek kene? Berang tahun yo disane tenan niku. Cek iki ha tugas e nggo. Ayo 11 langsung 1 2 3. Jamaah. Ulangi lagi. Sekali lagi ganti sampingnya ganti sampingnya jamaah ayo terano jamaah syahara nakoda paham dong
Kan di bawahnya, kan di sampingnya, kan di sampingnya. Hati-hati loh, raknya ditulis lagi. Oh, kudu cepat, cepat. Oh, buku ini cepat tanggap, kudu cepat tanggap. Ojo cepat sambat tuan. Hati-hati ya. Nano pelungku di musawaroni. Pi mau hujan jo, ngono no ribut ngunungku, ya. Oh cemeneng, he selesai. Kenalnya kasro, ayo kenalnya kasro pi kasro. 1, 2, 3. Lele rapot. Iki aja diwaca engko dadine nek ana ana umum bismillah ben aja ngono lho maksudku. I aja e, B aja B, D aja D lho maksudku ngono. Maksudku awale tanggi ngene iki kan ana swara bismillah kata to niku. Wah piye carane iso muni bino ilahi tak atur ini mau ini iki inisiatif ini ijtihad lho tonekne pisan ojo i apa ojo e ojo e sampean muni e nek ngono nek corake apa ora lho nek kok sampean kok muni e dhewe piye kok nek corake e ya ono no kang so tak corake san. Bacanya, cara bacanya I tidak boleh E kok oh yo harus I tidak boleh E lho maksudnya engko nek nggone Quran kasra yo jenenge E B C J aja ben aja ngono no maliki aja maliki ya umeden ben aja kuwi maksud iki terang nih sing genah yang baca-baca engko lek dhamma ayo dhamma saiki dhom Roma. Ngenali grup wingine prajilid dikenali jenenge wawu, betul? Heeh, riku diunene wawu kecil ngono terusan. Yuk 1, 2, 3. Wawu kecil di atas huruf disebut dhamma. Satu harokat cara bacanya u, tidak boleh o, harus u, tidak boleh lho ya ojo o ojo o o ben muni u a'udzu billah ngono ojo a'udzu billah ben ojo ngono ya zu zu ngono lho bu hu ben ojo muni hu bu kuwi karepku ngono pun selesai yo diwaca halaman 16 basmalah bersama 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2. Ulangi lagi. Sekali lagi. Lho cing leya. Qatala. Ukurane Qatala bersama. Qatala. Kendi bawahnya. Sekali lagi. Kan di sampingnya yubashiru kan di sampingnya saban konsentrasi nih oh dia es jajal balini nehiku halaman 19 basmalah 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Sekali lagi. Ganti sampingnya. Ojo ngelap yudhaifu. Ojo ngelap yudhaifu. Semangat. Kepada ini fa'alahu. Yuk. Fa'alahu. 2, 2. Yudhaifu. Kan di bawahnya.
dan di sampingnya. Sampai kurang semangat udah ini. Wana fa'alahu nulu yudhaifuhu wa hadihi. Semangat yang ngoten aja. Aja wa di wa sahibi. Gue nglewer iku. Cah nom ge cah pondok kaya uang serguno piye. Ya ya cepet undi iso. Wa sahibi waladahu aja waladahu karami aja ngono makaramihi ben latih semangat nggo murotale ben enak ning gone Quran ngono lho. Oh nek Quran ku ben benak ning kono laisa kamitslihi syai'un ngono aja laisa kamitslihi aja ngono laisa kamitslihi syai'un ngono dadine nek cepro kuwi ojo di nek kawitane kudu semangat ngono ku nek kalimat-kalimat to dawa benak mau maning nek Quran wis benak ojo ning liur-liur pun selesai alhamdulillah wis yuk saiki sampean sing durung paham jilid piro halaman piro wis ditatar lagi icik mengkur sekilas tapi pendalam ngono iku endi jilid pinten wae mau di musyawarah di sinau nek mau jilid piro kira-kira wis dene selesai lerene langsung dibuka jilid 6 halaman 10 no ya engko karo tinggi sinau Pak Jikihane ngawasi sekali tempo dan yuk saiki dibuka halaman sadurunge iku sadurunge halaman halaman 10 jilid 6 halaman 6 dibuka halaman 6 jilid 6 nekono makhluk sahite inti pelajaran masuknya kol-kolah jilid 6 halaman 6 siap yo diwaca basmalah. Dulu wadika semangat ulangi satu dua tiga itu gombi gunai kurang mantep ayo pisan gas satu dua tiga iki klendrane iki dilatih lho nek didinggon kula mirengne kula berhatine okeh kurang mantep ikhfa gunna iki kurang mantep cara murotal iki kurang teges cara diduduki kurang harokah kurang ya la maqtu'ati wa la mamnu'atin iku maqtu'ati sampeyan ning nuntun bocah tiung ngene tiung lho inna mimma ngoten aja mek mimma lho kuwi ukurane murotal kurang pemana yang ku dilakuk ni rai enak yang ku la maqtu'ati wa la mabnu'atin yo turu wa tiga la maqtu'ati wa la mabnu'atin sekali lagi la maqtu'ati wa la mabnu'atin ganti bawahnya likulli wijhatun liwijhatun mantap duru wa tiga walikulli wijhatun dua wa
dan di bawahnya. Min qadlu oh, dungungnya kurang mantap. Qalu, satu, dua, tiga. Qalu hadalladhi usirna min qadlu. Cukup, yo saiki di praktek nih. Dengungi ikhfa. Ikhfa iku nekono dingi. Siapa burung kok indai? Nun sukun bertemu huruf dal dibaca dengung agak samar dua harokah disebut ikhfa. Cara bacanya anda dan semunugwi min qadlu yang bentuk huruf ke meng ke nangun aja meng aja ngang ego dal ngono da anda dengung omai dengung ngerti zaman isi kenal dengung burung kenal dengung apa berjawane dengung apa berjawane Omero. Loh, sampean kenal burung dengung. Omero ngro. Lha lek kenalan ya delok omahe bareng sampean iku. Urung omahe yo piye golek praktekne. Sampean kudu nglacak dengung-dengung kabeh iku duwe omah. Omahe ning ndi? Pangkal hidung njero kono. Aja nek iki nek kene kliru iku. Di pangkal hidung nekono ono jenenge janur pita nekono getar dengung nekono dengung getar nekono saiki dilacak dengung dengungi guna nun mim tasjid ikhfa kok ora teko kono iku berarti dengungi salah ngunekne dengung keliru turung teko nggone lek turung teko nggone rusak wacane lek maca Quran rusak berarti durung ya jelas nek durung bener oh aturane Quran lek wacane rusak berarti wacane durung tartil tartil tugas yang memaca Quran perintah ya Allah waratilil Qur'ana tartila apa tartil termasuk iki mau tajwidul huruf wa ma'rifatul wukuf bagusi huruf durung bertajwid ngamali tajwid dengungi tekak nih nggone lek durung teko keliru rusak wacane terus durung tartil lek durung tartil dosa urute ngono kuwi. Lho, menawa digurune angel iku. Yo saiki dilacak teko kono tenan pora iki. Sampeyan wis diware bro enggak, Pak? Lho. Nglacak dengung. Nah, sampeyan latihan nglacak dengungke ikhfa dengunge guna teko pangkal hidung po durung to. Carane nglacak latihan dhisik disumpeti irunge, ngono lho. Ono carane ngose aja disebut isi carane ngene muni dengung disebut irunge lek disebut iku ora muni berarti teko nggone ngono lho lha kuwi latihan dhisik aja pas maca Quran dengung disumpeti hati-hati malah rusak kowe engko ya latihan dhisik ning jero kamar nek ndi engko muni dengung disumpeti lah contohnya ngeten guna mim nun tasjid in mim
semini ukurane. Ngono lho, latihan. Jongger lho iki penting iki. Lho iki jarang diterangne nek sekolah ora terang ning ngene iki. Ora enek keterangan. Nggih, niki sampean dhisik kula dituturi guru, rahasia aja nduk omone kancamu iki. Sebabnya kalau digembleng arep goyang provinsi zaman tahun 72 dhisik diwaringi ngene-ngene aja temune kancamu. Berarti aja temune musuhmu no cara genahe kok. Lah saiki nek ndinggo tak warane, ternyata nek kono-kono ora tau diterangne. Lha niki ilmu. Mim banter bareng bangga in iki latihan lho ya. Lha wis dadi innahu kenazan no lek muni in disebuti kok bangga muni keliru innahu lho bangga muni keliru berarti innahu jewone itu kuwi mantep yang penting ikhwa ya ngono min mantep tuh janur rong kono latihan dhisik melingku ojo pas ngaji disumpeti awas loh ngung nyanuk aku kok nggih alat kowe ngaji nek kemek sumpeti nyoba sumpeti karo Pak Guru wingi kok nyumpeti. Wes. Iku lah kaya perkara. Aku ora ngakon lho ya. Ya ngakon ku latihan dhisik sepiro ukurane dengung. Paham to? Wes ku latihan kok ya. Innahu kana 'abdan syakura innahu kana 'abdan syakura bersama 2 3 loh masya teron aku kemu innahu kana abdan syakuro innahu kana abdan syakura 2 3 innahu kana abdan syakura kok idai ikhwa mau dibaca apa dengung agak samar agak praktekis seperti itu wow anda dan min qablu no mau wes latihan dewe yuk dibuka halaman 10 mulai awal besono lagu kecil bismillahirrahmanirrahim dan lagu niku kecil ya buat nenggo niki bes mulai ditoto urut apa tiga tingkatan nada suara nek halaman 10 iku mau kan mekur la muqtu'atin wa la mabnu'atin nada mau wali kulli wijhatun huwa muwalliha nek ngono lho saiki nek kene langsung ditoto ono nada suara tingkatan nada suarane tinggi tingkatan tiga nada suara nek ini tinggi tiga tingkatan ya nek kono ono apa kamu tinggi sedang terus rendah turun datar turun wis contoh nih perhatikan nek ini nek ini engko wis di lagu ini sampean wayahe lagu telu Pak nggih biasa nih nggih yo lagi rungokne lagu dasar niki lagu dasar niki nggih
ciri khas nandia ono kuwi ono lagu sing sing wis mlaku, ono lagu Rosh, ono lagu Nahawan. Hijaz sekali tempo lek sampean iso utawa nerone nek beldaj tahfid cilik anak-anak kae monggo, tapi aja ngrusak wacan. Pun awake dhewe kudu duwe ciri khas nanti ya. Ciri khase niki tubsiruna menjadi tubsirun. Iki lagu pertama. Iki kok idae carane ngendhekne kalimah alias apa iku membaca akhir ayat cara populer diarani waqaf nggih. Tubsiruna dindekne diwaqafne menjadi tubsirun. Iki ana 6 harakah run. Ngono. Yes. Perhatikan bersama, iki kula nyang bocah-bocah sampean yo muni bolak-balik. Santri-santri perhatikan halaman ini. Ngono. Tubsiruna menjadi tubsirun. Ayo, cerone 1 2 3. Tubsiruna menjadi tubsirun. Pas lo iki wis lagu dasar lo. Tenanan iki, aja ngger coba. Lo tubsiruna jono. Di siap tenan arep muni yo. Tubsiruna menjadi tubsirun. 1 2 3. Tubsiruna menjadi tubsirun. Menjadi ini ikhfa'e sing mantep, ikhfa'e menjadi iku senajan bahasa Indonesia ya difasih ini loh. Oh kok ndak seimbang oh. Tubsiruna menjadi yo elek no menjadi jadi ngono. Tubsiruna menjadi tubsirun. 1 2 3. Tubsiruna menjadi tubsirun. Pertama, yang kedua lagu ini lagu datar nada sedang. Tubsiruna menjadi tubsirun. Lho, akhir ayat perhatikan run. Buntuti iki lho, run. Sing dhisik men run, run iku. Tubsiruna menjadi iki tarian rendah menjadi tubsirun. Ayo kondur dhisik ben penanggo 1 2 3. Tubsiruna menjadi tubsirun. 1 2 3. Telu tubsiruna menjadi tubsirun. 1 2 3. Tubsiruna menjadi tubsirun. Tubsiruna menjadi tubsirun. Ayo. Angkatan pertama wis ana swara rendah tubsiruna men jangan sedih tubsiruna menjadi tubsirun. 1 2 3. Tubsiruna menjadi tubsirun. Tubsiruna bersama tubsiruna menjadi
3. Tubasiruna menjadi tubasiru. Urutan 3. Tubasiruna menjadi tubasiru. Hadar al-maut. Sama sih menjadi. Urutan 3. Hadar al-maut. ورزق كريم ورزق كريم ورزق كريم masuk halaman 11. أعوذ بالله bersama Birogi bismillahi nada nada bro sedang nada dua sing nada telu benak bismillah sing nada telu tudu tiga bismillahirrahmanirrahim malu bersama di bawahnya kan di bawahnya Allah ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun tubsiruna man jadi wallahu ya'lamu ma والله يعلم ما تبدون وما تكتمون والله يعلم ما وانو سنيوي يا تبصرون ما جري تبصرون والله يعلم ما تبدون وما تكتمون sing nomor siji mbok wei seni yo apik ne yo ane sing buntute ngene qalu labitna yauman aw ba'd yaum yaum iki seni yo tubsiruna man jadi tubsirun run wi terline sithik kuwi ola ra bobo run ya oleh terus wa ma bainahuma falyawtaqu fil asbab wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun wanu seni to aja tak tumun nuta mun yauma yaqum dudu adiga yauma yaqun nasu li rabbil alamin hop hop dilatih sampean sifat mahrutnya kurup kurang nampak kape mbok barengin nafas yauma yaqumun nasu li rabbil alamin lagi rusak ini ndak nyentuh jiwa yauma yaqumun nasu sampean sifat jari kurang nampak nafas sampean ini rada di apa jenis ditahan loh ojo dibare nafas yauma yaqumun nasu dirungokne ndak nyentuh jiwa sebab sifatnya okeh rong masuk nggih grup-grup sing ya yau
ma. Tahan aja tahanan nafas. Ojo yauma yakomo luwe. Oh iki dilatih anu. Allah yauma yauma yaqumun nasu disentil sini nasu na nasu lho raina dirungone. Oh latihan terus iki. Ya, iki ono sifat jahr, ismat, isti'la bariku. Ketok angger sampe nangger ngetok niku kudu bari nafas rusak ndak nyentuh jiwa. Aku ditahan nafas e. Aja Allah au ndak boleh. Au a ditahan nafas e. A'udzu billah ba bi a'udzu billah lo dirungane kan ndak nyentuh jiwa. Ini mengguni sifat-sifatnya turun nampak, turun di amal nih praktek nenek. Apa iku mau nek makhraj bareng makhraj sifat bareng makhraj keduaan ya. Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Nafas sampean tahan. Berina suara ni itu sifatnya jahar nampak. Oh, cuma dilatih ya. Nafas ampri apa doa terus enak dirungok ni sampai dimbus, disedot ke irung set lebok ni kini lebok ni nenggon undur udel misalnya kini lo. Iki ngatos iki. Terus ini tahun ini sedih-sedih. Ditok ni sidik-sidik enak dirungok ni ya. Tek resmuni yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Oh, sing sempurna ni mit nune kuwi. Yo yauma yaqumun nasu dua tiga yauma yaqumun nasu li rabbil alamin Loh rusak begi. Kok rasanya biru ora nadamu. Wattaqullahalladzi antum bihi mu'minun meluru iku wattaqullahalladzi tunu wadiga wattaqullahalladzi tum ngurung barisan ngisore jene kok ngono kok anjlok iki mah mu iki ngantuk isen iki mu minun wattaqullahalladzi duru wadiga wattaqullahalladzi antum bimu وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت اليهود ليست النصارى على شيء رواديا dilatih terus ini
ndak kena ditulis loh lagu itu. Terus si syakian menjadi syakia. Sepenuhnya itu. Mat apa jenisnya mat? Mat ewat. Syai'an menjadi syai'an. Syai'an menjadi syai'an. Semudah lho kuih Quran. Aja sampai wayu. Rosai ku. Syakian bersama. Syakian menjadi syakian. Kedua tiga. Syai'an meluru ngantuk bertiga wes. Syai'an menjadi syai'an. Ayo. Syai'an menjadi syai'an. Syai'an. Syai'an menjadi syai'an. Amhil umruwaidan. Sore siwatan sariyan menjadi siwatan sariyan. Ulangi siwatan siwatan sariyan menjadi siwatan sariyan. Fajalnahum wadihan. Fajalnahum kusan. Menjadi fajalnahum kusan. Kusan. Ini kununun seni ini kui. Kusan. Menjadi dua tiga menjadi faja'alnahum usaa angisari ma dua tiga menjadi kurota ma wes yuk dibuka halaman 20 praktek saiki muni dewi yuk Fatihah a'udhu bersama dua tiga a'udhu billahi minasy syaithanir rajim ya bismillahirrahmanirrahim dua tiga fasira sampai cah cilik
jindekne ngalaihim sing akhir dibaleni ghairil. Paham tum? Coba siratal ladzina an'amta 'alaihim dulu adiga siratal ladzina an'amta 'alaihim loh terusno lho iki rungokno iki contone ngene lho kuwi dadekne loro him sing mburi nggih mandeg dibeleni ghairil. Paham tum? Siratal ladzina siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngantuk iki ora. Rumono siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dudu wadiga kulek mare bocah cilik-cilik okeh nafasi ratakong uniku carane perhatikan saiki Fatihah iki ummul Quran pusate neng jerone Fatihah jaman kula ngaji nek utus iki lek urung lulus mbuh pirang sasi pirang tahun ya bangga Fatihah urung lulus ndak diunggah nih lek wis lulus terusnya poenak iku okay. Ini penting nek jenenge Fatihah niki yo nek nggone aturan fikih salat kok Fatihah elek rusak salate lan iki gurukne estu Fatihah mulai bismillah minha ayatun min suratil Fatihah bismillah sadurunge dilakoni sampean tetehne dhisik yang bocah-bocah engko sampean bumbung nek pondok dikurukne a'udzu billahi minasyaitonir rajim ngono dhisik aturan dilakoni dilakukan tetap bangga ngonen a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ngoten lho lek wis iku lancar dilakoni a'udzu billahi minasyaitonir rajim bangga tetap bismillahirrahmanirrahim bangga bismillahirrahmanirrahim awas lo nekono no bismillahirrahmanirrahim ojo nirwahim lagu nek wawu ne rusak teling-eling Ar-Rahmanir Rahim ana ra aja dibarengi lambing lek ana lambine katut dadi wawu arwah mu arwah kuwi arrah ra ra rahman aja ruwah dadi lho kandel ra iso go ndak digurone tapi muncul wawu mergo ne lambine katut lelambiku bangsa ne wawu rok ki bangsa ilat keder tok ngono ar-rahmanir rahim getar rok sithik aja kandel-kandel aja akeh ar-rahmanir rahim salah iku ar-rahmanir rahim go
ojo mutung lho. Ora iso diunggahne 3 dina seminggu mah ngaji apa? Ngaji wis gedhe panggah pate ka opo gaus. Ben ngaji dhewe kono ho sampean rugi sampean iki dhewe ya. Ana ndi kanca ngoten iso-iso ya wis padha adoe Kang ayo. Oh, tenan hati-hati ngaji Quran telaten ya. Maliki yaumiddin, maliki yau tipis, ya e tipis, ya wawu tipis, mati yau, ojo kandel yau salah, ndak duwe sifat kandel, sifat istifal, ono tipis, ya maliki yaumiddin, yaumidda didu yaumiddin, ojo cetak, ojo katut, yaumiddin, ngecetak niku ke langit-langitan niku pangkal gigi atas dadi yaumiddin maliki yaumiddin iya kana'budu iya, tipis ya di tasjid nampak tekanan iya. Aja megur iya oh dikecam pekeh rusak iku nggah manane ado iya kana budu wa iya kanasta'in wani tipis wa ojo wa iya kana budu wa iya kanasta'in utuh huruf akhir nek kakiri ayat niku nun ya utuh ain no aja diguain ngono rusak ihdinas siratal mustaqim mingkem aja ing kuwi kurang mantep mim ya ihdinas sa siratal mustaqim mustipis meringis mustaqim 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 ora leh nyoro mustaqim salah mustaqim terus sa siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim gha ngara ngarae gha resi orang ngarae kha kasar gha aja gha ana sing maca ngara yana bene gurune oleh monggo sing masyhur sing masyhur ghainiku ngorok resi ghairil maghdubi kandil maghdubi alaihim nek ono wa la alaihim wa la alaihim sing akhir kudu cetha ngena alaihim ghairil maghdubi alaihim wa la ojo wala akeh wong maca wala kliru iku tipis wawu tipis la ya tipis dadi ne waladdallin doni dawa waladdo nem haraka terus di akhir di sentuh ne lam kuwi ane tasdid ojo polos waladdallin salah waladdallin iku paham tum oh dojo bareng yo a'udzu billah bersama ngono tok 2 3 a'udzu billah terus bismillahirrahmanirrahim
ojo sampai apa iku langsung nafas bismillah jono ditahan sithik bismillah bismillah ojo langsung bismillah lek dene sifat jare ditahan tipis yo ojo kenemenen dadi kandel bismillah no yo kenemenen.